Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunyayat. Sayyidina wa Maulana Muhammad. La in sakartum la asidanakum wala in kafartum inna adabil asad. Para pepunden pini sepuh aji sepuh ingkang hanggung hamastuti dumateng jatmikaning ingkang satuhu pantes pinuntu para alim ulama Romo Kyai Romo Haji ingkang rahinten dalu ingkang tansah angudi ing reh babagan kawruh ilmu agami ingkang satu pantes kroto ati saha kula bekteni sadaya dawuh-dawuhipun. Para narapraja satyaning negari ingkang tuhu wicaksana ingkang mahambekber budi dharma ingkang satuhu kantos sinudarsana. Para tamu kakung putri sumrambah para kadang werda uda tumaruna ingkang kawis tingal cancut gumregut hangayai karya mila pantes bagya mulya. Purwa widodo rahayuning atur kanthi nepaken raos ngeningaken panca driya. Sawetawis duh para tamu monggo andika sami kula dherekaken ngracut budayaning Punahagga sinawung manungga puja ngunjuk akan ros puja muah puji syukur kunjuk wonten sadalem Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang maha wikan maha welas maha asih ingkang datan po pilih kasih nyatanipun kantos ing rikala undangan siang punika panjenengan sedaya trasan kula tasih dipun keparengaken silaturahim jumurung karsa derek mangayu bagya lekas wakasih sedaya pepunden kula Bapak Sukarsi dan Ibu Sriatun ingkang kepareng netepi darmaning gesang wajibing sepuh mangun bojo krama mahargya suta kami wahasiwi ing pangajap sageta kaleksanan kasembatan lulus raharja tan mangke kambangan sakarata ugi boten katalumpen sholawat sarta salam mugi tansah katetep wonten sadalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula lanjengan sami ajeng-ajeng safatipun wiwit wonten donyanipun ngantos benjang ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin. Sinurung saking sedyaning kayun ginugah saking penentuling manah miwah binuka sedyaning nala temah babar swasana ingkang prayoga ingkang ketah parikedah oleh anjejeri mongko juru pangendali wara pranata hadi cara protokol ugi katelah juru paniti laksana wiwahan ingkang kestu amengku gati Wijipanipun Bapak Sukarsi Ibu Sriatun estring galih
kepareng Mahargya Suta Hamiwa Siwi Atmaja Putri sinungasma Sang Dyah Kusumaning Ayu Rara Aprilia Dwi Rahayu sumedyaning kayun kepareng Jatu Krama Jejaka ingkang pinilih wingking mijil saking Dusun Kayangan Desa Mbrubuh Kecamatan Jogorogo Kabupaten Ngawi Atmaja kakung dad kinasih saking pepundhen kula Bapa Suyanto lan Ibu Siti Maimunah sinungasma Sang Bagus Iksanudin iki awit negara mawa tata desa mawa cara lumadring tata upata adat sakal panggih ing mangke netepi Aripiniji Surya ingkang pinilih dawah Ari Respati kasih Kemis Kliwon Surya kaping 11 Oktober warsa 2021 biwadaning kaki soni temanten babar pisan kepareng netepi darmaning satra ingkang utama desa mawa cara negara mawa tata ing makaten duh para tamu kepareng ngaturaken para ingkang keparhana wong krida juru pangendali wara pranata hadicara prataka ugi kathah juru paniti laksana wewahan kula pun ki Gembleh Sunarsa kepareng makarya sesarengan klebetipun Ibu Juru Paes Pangrengga Busana Ibu Ayu Queen Widing mijil saking Ngrambe Ngawi Jawi Wetan babar pisan kinten kadang kula juru syuting jangkep audio foto Yura fotografi mijil saking Paron babar pisan kinantenan audio sound system NSS mijil saking Dawung Kerajaan Jogoro Ngawi makaten bertamu megah para ing kepareng ana mungkrido sugeng lelenggahan kani berunggan kantos Titi Purnanekati nuwun kawula nuwun kepareng mijil saking madyaning sasana Tepaswangi ya sasana busana kaapit-apit ingkang Rama drasan kang Ibu kicating busana memba busana prames warining nata tinon saking mandra katingal abya momcara pating calorot kadhi kilat asa siring Hamujang kanginan denira lumaksana temanten putri Membah marga lumingganging waring melok ing wadana sumunu agilar gilar pindha kancana binabar dasar salira jenar ambeng keris mustaka sedengan maesan rikma cemeng ngemak ngembang atep-atep lirut dinata ati-atina micis panjrah palarapane nyela cendhane karna sedengan hanyamur kuping sogokan hatapak paru pasulir-lir pinatut grana ngrungi latya manggis karengat waja pertak lir tirtum tumetes jangga sedhang lung kadung pamidangan hantraju mas pembayun hamenyu denta bebayu katon karancang asta ngriwa gading yen mesem pait madu pinastika batobat tatan mantra-mantra titah panyayah hapsari kang hangeja watah sigra manjing ning madene paningrat agung kaapit-apit ingkang Rama drasaning Ibu estring galih keperhangaran tu jejaka ingkang pinilih wingking mijil saking Dusun Kayangan Desa Mbrubuh Kecamatan Jogoro Kabupaten Ngawi teka mangkono pangudas maraning dengeng dapareng ingkang dereng kepareng kawijiling lesan
manjing ning madyaning Paningrat Agung tuhu srista ing warni putra saking Bapa Sukarsi Ibu Sriatun mila nama boten muka ing rikalenggan siang minangka dadi mustikaning putri mustikaning wanudya ingkang angsa nilaraken jagating katimuran kancik jagating kadewasan hanjok pring jagating bebayan agung kepareng hamlai bataning bebayan ing pangacap saged ngantos dumugi gisi ing samudraning kamulyan kasaru sawanipun para paraga jangkep putri Dumas sarta Manggala amit nuwun sewu lepat Agung Pangsama Rama awit kula mboten tinimbalan kepareng marasuwan kepareng ngaturaken uba rampe jangkep ingkang mangka srana dhawuh ingkang putra kakalih Rama Ibu oh iya Nger Dumas ora dadi boyo pungapa nanging malah gawe bombong lan bongeng rasa uba rampe jangkep ingkang mangka srana dhawuh putraku dak tampa muga bisa kanggo sarana dhawuhing putraku sakaron ya nggih Dumas tinimbalan dawuh Rama iku babar wisan Sros kepareng madeg surane griya iki ana tirta pamberating mala ugi kathah tirta siratan ing pangata bisa mberat sukertaning putraku ilang syukur sakite kali manggya rahayu widodo nir ing sambikala makaten estakaken dawuh kula iki kepareng marak sowan Rama Manggala kene-kene sira tak keparengake nyaket marang Rama Ibu kene inggih menika wonten satunggaling uba rampe ugi kula aturaken wonten rasa panjenengan Rama Ibu iya Nger Manggala uba rampe jangkep wis dak tampa muga-muga bisa sarana kanggo dhawuhing putraku sakarone ya Nger makaten ngestakaken dawuh Nger Manggala tinimbalan dawuh babar pisan ya Nger iki ana Sekaradi Mancawarna kayu klempu diwandaru kang apupus tindih parijata kancana lumrakathah winastan sekarang yang sakembaran dak atur kemarang sira muga-muga bisa kanggo sarana dhawuhing putraku sakarone ya Nger makaten ngestakaken dawuh kaya tak tundung Nger Dumas Manggala sepasang sira tak parangake manjing ning madene Wisma Pangrantu ya Wisma palaramanipun putraku Nak Mas Bagus Ihsanuddin kok cilik nih Kunjuk Ibu Ayu netepi tata upa tradat pangipun mapan wonten monggo kakanthi mapan wonten dalem agung saperlu netepi tata upa tradat pomotan pomo dipun Satmaja manten mapan wonten sangajengipun kori dalem agung Nger Dumas tetiti hati-hati duka-duka kudu digawa Wenus praptang jari kang tuju Maradjagi putraku Sekar Cepaka Maya sasele kanjeng manjing ning Madasatra Piranti ya sasana pati para tamu sates monggo kula dherek jumeneng saplu paring pakarma dipun kaki saha temanten Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad sallu ala nabi samsi duha sayyidina Muhammad
Muhammad. Shallu ala Nabi. Para tamu monggo kedhek ajeng. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallu ala Nabi.
upacara sakramanggi ingkang anut satataning agami Islam ugi anut satataning adat widi-widana selumampah wonten dusun Gerit Desa Tanjung Sari Kecamatan Jogoro kinandenan Al-Muharram Romo Kyai Sutamto kagem netepi adat widi-widana ora ketang sapandurat ora ketang sakeben katet kakini manten kalanggaken mapan wonten dalem ageng kene putraku sakore sira tak lenggahake tak tandur ing pangecap bisa ngrembaka katresnanmu wiwit donya tembakeng telah tak kandhani pujiastuti muga-muga kasembadam urip bagya mulya kinembang ing kamulyan bisa mangun balwe sumekang sakinah mawaddah warahmah paripurna rampung sira tak lenggahake mapan dalem ayuh yen putraku saking sira ingsun kanthi marak suwal mringasaning para muda tamu uga-muga anggon nira mangun bali wisma bisa atut runtut kaken-kaken nganti donya tembakeng telahan jengken kakini temanten kakandi jengkal saking madane dalem agung estri kalih kakandi manjing ning mate paning ratagung ras pantas nyuwuni diberkah pangestu dibatas agung para pepudhen para tamu mugi anggenyo nilaraken jagating katimuran nanti jagating katiwasan hanjok pring jagating bebayung estu-estu sageta hamangun bali wisma ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma para tamu kakung putri punika sampun rawuh kemanten kakung lan putri mung sadina rapi sadaya
tamu tata upatra adat sakal wanggih paripurna rampung. Mugi rahmating Gusti kambiyan berkah pangestu sagung para tamu. Mugi kaki sedaya temanten. Anggenipun kepareng nilaraken jagat ingkang timurang kancik jagat ingkang diwasanan njog mring jagat ing bebarake agung. Anggenipun kepareng hamlai baitaning bebrene setu saged ngantos dumugi gisi ing samudraning kamulyan. Saged hamangun bali wisma ingkang sakinah mawaddah rahmah. Amin. Allahumma amin. Kunjuk sagung para tamu. Rama Ibu kadang pisan tujuanipun Bapak Suyanto Ibu Siti Maumunah sampun keparang pinalanggah ning mateni paningrat agung. Estu tujuanipun Bapak Sukarsi ingkang tansah angenaken kiblating rambah kiblating panembah anggenipun keparang nyaket wonten pengayunaning pangeran. Murih kaki sedaya panten daya kepareng nambut guna talining akrama kanjik gegununganing tresna luluban trakaning asmara. Estu tansah pikantuk rahmat sarita saking asa dalem Allah Subhanahu wa taala. Pramila ing rikala dangan menika kepareng tinarbuka waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Ingkang kepareng kasarya bedanipun anak angger Ragita. Ingkang pangaten kunjuk sagung para pemuda tamu boten ateges nandhet kamardikan panjenengan mbok bilih salebetipun waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim katur mbok bilih panjenengan katemben mawan pangantikan katemben dar utek katemben ngeses kepareng kasih kesatawis 10 paring pakurmat dhumateng luhuripun waosan gemah wahyu ilahi dhumateng Ananda Ragita sasana swasana sacekapipun kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasut taqu rabbakumul ladzi khalaqakum ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa.
Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul adzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.